Pinardi tameng laut tomang ketekap masan aning gobito tangun renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung sang murweng koto sebebiar dumadining wayang Purwa. Purakaning kondhane narik luntuing basa dengan kunang musu rasa yen dinaras saya karaos. Mula jare rohang rasa wani purwing jiri rasa rumangsa rumangsani lir jalma wilukaca. Jare wewestron aku caing cari telo becik wis gemelar jroning pakliran yaiku sejati namriksani pagdaran Ringgit Purwa. Surya Candra Darum yang Kartika pinurba kodrating kawasa. Sahari ratri hangi dari bawana purwa tekeng duk sina gilir kemanti. Teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad. Tetukulan tangkar tumangkar kaya siram kaya jabating kerembyang. Dadi padhanging kutu-kutu walang atoga buron wonom yang buron yo dadi branakan tanpa jalan. Padhang trawangasan ari Sang Hyang Rawi ingkang arsa merbawani jagat. Mungging jagat pitan duk mungup-mungup. Mungging panggeraning pikir abang merengangah lamun kaeksi ayahan dilato bumi saya dangu sumono Sang Hyang Arka. Kados meblak kenan kiring abang esmet jenar kabar bawasan ari Sang Hyang Basanta. Tantu katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuking gunung ki nembelan kendanu kasir ing Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega. Tanpa tawis dangu selaing kawula dasi den rasa ngupaya buga kerap Tegal Sawai Anglo seluruh tanah pedhete sinambi sesindenan mikul garulukune anggiring raja kayane samaneh ana pirembagan Samarwangi. Sang Hyang Arkasa ya dangu saya inggil kados nari jagat wis katon melok dening kiblat papat loro kidul wetan kulon. Sunar jagat kang samurebut yada rebut teja rebut kekuwung parandene datan kang madani kekuwunging negari ing loji tengara. Marmong ngupa negari 100 tanantu kali 1000 tan jangkep tetiga. Krana negara ing loji tengara dumadi saking pulo-pulo bebanjaran. Sing asapan tu ya benawiti nampi ombak samudra birang langut kang tanpa pagut. Pegating paningal kapanto uruting Cakrawala. Wane-wane cakring wisik samene kineping jurang corong kinepung guwa sirung. Kinarya sising peksilawet yang sarang burung. Wonten ugi pasisiran Kersason jembar kebeganing pasir gemelaring garis pinggir. Tanung tuwang rembuyung royo-royo karang kitri. Ruwi-ruwi roning klopo pratandha bibi subur. Pasiten mawur. Satengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang dadi. Gunung-gunung bebanjengar. Bangrang sang langit linggak-linggok lampahing tu yang ngemijil saking sendang-sendang. Wening tirtane iline pinara-para praine tinampi waduk bentung-bentung. Kinarya hanglene sawah nyang pategalaning Narakisma. Wekal pangulaing tetanen bebasan tang ana bumi saceng kangkang Solo. Sadaya duran-duran tantu kang para kapitan diobat dari Sri Aglaring Pasabinan. Yayah Rukmi Sari kang pinangku Pertiwi. Pategane nunggu Plawijaya ngrembuyung gegodhongane ambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wiwitane. Pala kependhem, pala kesimpar, pala gumantung. Sadaya tan kuciwa jenawi tukulan kang maweh kesarasaning diri. Ingon ngaraja kaya pitiwen sang-sang rembaga lamun siang ngaglaring pangonan. Lamun panci serap surya samya mulih marang kandange dewi-dewi. Datang ana carane kandhang kanggo kinancing palang. Lampah tepi saking tindak Durjana Dudi. Samya sayeg saeka kapti akare luhuring nusa bangsa duwe negari ing loji tengara. Wana gunging gunung hanggung ngreksa mrih lestari lan tumurun trah tumrah. Sadaya dadi reganing lingkungan. Langkung-langkung kan lampun tinaliti. Jalma samur-sambet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsara sinangsaya. Tebing wada winada. Anane amung samat sinamatan daya dinayan. Sawiji-wiji mapan jatring jijiban. Ing kriji temah wujud manunggaling cipta. Rasa karsa ambabar karya. Penging pinasake negari ngeloji tenor kang kusmaning lagi ngancik marang jaman kencana.
Tanjung kunjung pasir pamukir loh jinawi Kemak Ripah Karto Toto Toraharjo dasar negara gedhe obore padang jagat di dhuwur buku situr tado kuncarane tur kasusreng manca praja lah sinten to wau ing asta wusaraning adil praja ing loji tengara menika ta warnane ingkang jejuluk Sanata Prabu Bel Geduel Bleh ya Prabu Bel Geduel Bleh ya pang Sang Prabu Tong Tong Sot ya Sang Prabu Tong Tong Ting Tong Sot Narendra guna ngaku notan ngendak benaring jalma luhur datan kulung kalian datan kasuring sesami yen to ginunggu ing jajan huring keprabon sadalu mangketen wedete pinunggel kang kawicarita risajo sarta paramustinggil naturata lenggah dampar ora mantra-mantra sipating ubadara yayasan Giwang Bathara Kuwera diwaning kesugihan angge Jawanta binayang bayang sangganing Hapsara Hapsari saking kasuwargan pepanggenggeng pasibaning para wadyabala para kawula yayah para ping samudring dedharatan miwat kantun sanggaring para anung-anung tetunggiling praja ing loji tengara megamber blabar angebaki madyaning Datraya negaring loji tengara ingkang sampun kepareng ayun menika ta warnane Sang Nindya mantri muka palasaning praja Abangkat Patih Rekena Patih Bayu Kenara Tasih dina Pranata Tata Ragiting negaring loji tengara mila datanmu kalamun dados Rangkanata saha jinakit dening Sang Winata Prabu Bel Geduel Bleh nalika semanten Rekena Patih Bayu Kenara menggeraken sangganing para tumenggung lurah jajar magangan Megamber blabar madyaning Datulaya ing Jawi Andir blabar sangganing Nayaka ingkang sami gantung pasisiran jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poslo labet kadha para siba ing alun-alun rambudak gendera reruntek umbul-umbul kiter hangen danu yayah imanda ing mangsa labu bae megar pindha jamur barat ing mangsa rendheng tumbak ing rangapi jati ngarang ing mangsa ketiga obra busananing para wadyabala ngabit kempal samyabit yen Wirandra kadya giri pawaka giraraning gunung pawaka geni kaya harga ingkang dawek kawelagar ingkang miju kempal samiji yen Wirandra kadya tetanduran kang tasih gumadung ingkang seta kempal samya pethak yen Wirandra kadya kuntul sobeng ler-leran ingkang kuning kempal samya kuning yen Wirandra kadya bodang bunereyan ingkang cemeng kempal samya langking yen Wirandra ngandya gagak mungging pasitran para dene didemadyaning pasiwagan amung kapireng lamat suwaraning gongsa miwa pangling waranggana akarya asri madyaning pasiwagan negaring loji tengara nalika semanten para dene Sanata Prabu Bel Geduel Bleh dereng kepareng amedhar pangandikan dadak sakeling mangke kawis tinggal bendi muya mangungkung kajeng Beli Sanata samedhar pangandikan kumangun jeneng pangandika Sanata Prabu Tong Tong Sot ingkang dereng kababaring lisan Tuan sembah niring ulun kapurba risang murbeng nyerat
Setenon ning pasewakan busana maneka warna Pak Puspiteng Udyana Myang Panjra Sarwarama
Ranggeng manik nara wakta Obro prabanyo kang sumerat kenyaring tejo lalewaran lir laci siring dadet Wimbo kekanda mre tiuping maruta manto saparan mangambar pongas Niwang Sukmana mangadili nuwih ana sasmintaning ingsun jagat wasisaning Ubatara ya jagat Pramudita ya jagat jembari ora jamak Pate Raharja Sapraptamu Pate Bayu Kenara Nunamit Parsang Kalimantabi bina-bina iki lho dene demawahing tawang tuwang sinuwun wanter sabda pangandika paduka amiji dhateng pisanipun ing abdipun Patih Bayu Kenara kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk sandha pepodo paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Belgedwel Beh ing loji Tengara diweji tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku tampanana ya te kula pundi nggo jimat paripik dayanana ing kasantosan piye pawartane nggonmu minangka dadi wakil ingsun Maranata tata rakiting negara ing Loji Tengara. Maragake Purwa Madya lan wusanane aja nganti ana ingkang karempit aturna marang panjenengan ingsun. Diuji sembahan kula. Menawi paduka ndanggo bab tata rakiting praja sadaya boten badhe anguci wani. Para kawula sami sayek seka kapti akare lungguring nusa bangsa tuwi negari Loji Tengara. Medhaipun para abdi prajurit miwah nayaka boten kendhat anggenipun sami gegeladen olah kridaning aprang
Sawanci praja paduka temping maramuga mboten badhe anggepuk kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ngabdi ngepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diwaji. Bagus. Merga kowe tak kandhani ya te. Ihi. Negara katon kukuh bakuh sentosa. Negara kuwi katon Birawa utawa angel dirubuhake yen to telu-telune manunggal dadi siji. Telu-telune manunggal dadi siji kuwi tak kandhakake Nalindra, Nayaka lan Kawula tetunggalan manunggal tunggal cipta, rasa karsa lan karyane ya kuwi ngreksa marang negara. Nalindrane kudu duwe watak berbudi bawa leksana. Nayakane ora kena nginggokke marang perintahing Nalindra. Apa sing dadi perintahing Nalindra marang para kawula kudu wutuh diaturake mring para kawula. Kanthi kateman mengkono kawula percaya marang Nayaka munggaing marang para Nalindra sebab nek nganti kawulane wis ora percaya marang Nalindra lan Nayakane kuwi tegese sawijining negara ingkang wajib perlu didandani. Mekaten diwaji. Mula tak jaluk kanthi banget apa yang dadi pakaryanmu minangka dadi wakiling Nalindra lakonana ingkang sak apik-apike kanthi landasan jujur, prasaja, sabar lan ikhlas. Merga ngrangkani wong sak negara kuwi angel. Inggih diwaji menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat. Tak pangestoni muga-muga kuat nggonmu minangka dadi wrangkanata Nalindring Mloji Tengara Prabu Bel Kedue LB. Makaten sinuwun. Menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat. Tumenggung. Waduh lali jenengmu aku. Tumenggung. Sapa jenengmu? Menawi dangu dhateng kula. Kula pun tumenggung Somadenta sinuwun. Nah, ya karang nayakaku kuwi pirang-pirang diagung pangaksama njaluk sing gedhe pangapuramu ya ora iso ngapalke siji-siji ning aku apal praenane iki aku apal. Oh nggih. Raharja sak praptamu tansah pinangka ning kawidadon nuring sambi kula. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Apa sebabe kok tak angkat dadi tumenggung? Monggo janjane nek ndelok udawedanane nuwun sewu kowe iki rada kurang ning apa sebabe kowe tak angkat minangka tumenggung. Kula piyambak mboten mangertos. Mugi kepareng Gusti kula hamba barana dhateng abdi tumenggung. Merga kowe jujur. Arepa kowe iki ragamu kurang, omonganmu kaya dimut. Ning kowe duwe pambegan sing apik ya kuwi jujur. Negara iki mbutuhake wong jujur. Lho. Nek Nayaka Nayakaku ora padha jujur wis to. Arep aku kuwi pinter njara langit, arep aku kuwi digdaya sekti kalintang. Nek Nayaka negara ing Loji Tengara, srati-sratiku ngarep mburiku landhesane ora jujur, kuwi ora bakal langgeng lehku dadi ratu. Mula aku mbutuhke Nayaka sing kaya kowe kuwi sing jujur. Kula ben sampun paduka dawuhaken ngestakaken dawuh. Matur nuwun dene kula sampun dipun alem, kula menika satunggiling Nayaka ingkang bubur. Apa? Bubur. Jujur. Lah iki. Nang kene iki kowe iki arep rada elek rupamu, tur rada budhek. Ning pawitanmu jujur. Mekaten Gusti. Ngestakaken dawuh menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat. Sing mburi dhewe iki sapa kuwi? Kok kaya ora patiya petha? Sandangane kok kaya ora patiya pas minangka Nayaka. Awake padhe kataku kali aku lho. Kowe iki kabeh Nayaka jenenge. Ya. Jenengmu sapa? Grabet. Sastra Ceca. Oh iya. Kowe nalika semono ming tukang ngarit ning tak angkat dadi Nayaka Ngloji Tengara. Pegate iki. Ya. Aku pancen ora mawas karo pasuryan kok. Nayaka iku ora mbutuhake sing bagus, sing tracak, sing trengginas. Ning nek kanggonan watak ora jujur aku ora seneng. Ning arepa sarwa kurang pewujudanmu, ning nek jujur, nek kowe kuwi
ngabekti karo aku lahir batin, tresna karo para kawula, tak angkat dadi nayaka ngloji tengara. Baca sebaci wis. Iki cangkem bepisan. Ya, slamet tekamu. Cacapi lalu kali kami jajan ning cabine. Kebareng kira ngajrake sing kene wis kula Gusti. Ya tak tampa. Nanti aku melu mringis-mringis. Prayogane ngono lungguh ya, satra cetha. Sawe aja kira prayoga. Ya. Tapi sing jeneng ratu ki nek arep awet sehate ya kudu ngingu wong kaya ngono kaya ngono. Adese wae. Heeh. Kowe nek ora tak timbali aja sambung rembut ya. Iya sakit jauh. Ya. Ate wonten dawuh sini. Ana bab sing bakal ndak kandhake marang kowe kemagepokan karo negara Ngloji Tengara. Iya sakit jauh. Ora wis. Kowe wis kowe. Oh iya. Inggih sinuwun. Para badhe paring dawuh menapa? Malah kula menika isunipun badhe wonten gegembolan ing raos kula. Gegembolan rasamu piye? Kula menika nggumun setahun jengleng serendeng. Paduka menika Gusti kula ingkang sinuwun nembe kemawon dados nalindra paradene sampun saged mujudaken negari ingkang adil, makmur, warata, tyas bagya mulya. Kawulanipun gesang tentrem, rukun antawis tunggal-tunggalipun mongko beda kapitadosan, beda werna kulit, tuwin beda tata basa, ewadene tetep manunggal, sayuk rukun tetunggalan ngangkat dhateng negari Ngloji Tengara. Menika istunipun kanthi dasar menapa menawi dipun parengaken ngabdinipun dawuh lajeng gegebengan menapa ing paduka ginakaken saengga para kawula sak Ngloji Tengara menika saged manunggal tetunggalan nyawiji mboten wonten ingkang wantun mrengkang saking pangwaos paduka. Gusti kula sangoto. Wela. Jebul saksuwene iki kowe nggembol pewadi apa to sababe kok aku enggak iso gawe peperintahan sing kaya ngene iki mekaten sinuwun. Aku tak kandha karo kowe, aku arep tak tutup-tutupi. Sarta iki ora bakal tak singitake. Sapa ngerti sing jeneng derajat pangkat ki tibane kaya dene kanugrahan mekaten sinuwun. Sapa ngerti sesuk kowe sakwise dadi patih iso dadi nalindra. Kuwi wis dadi pesining sing gawe jagat. Mula kepinteranku sing kaya ngene iki ora bakal tak singitake, bakal tak tularake marang sapa wae sing gelem takon. Merga nek kepinteran ki ora ditularke marang sapa wae ateges muspra tanpa guna. Le sinau pirang-pirang taun ora diteruske karo wong liya utawa sanak kadang mitra kawruh luwih-luwih kulawarga bojo anak kuwi muspra tanpa guna mekaten sinuwun. Rada maju kene. Mengko ndak duna dungkap lehmu bakal nampa pangandikaning Prabu Belgeduel Beh. Hanjrah ingkang wis witurum kasiluring samirana mrih sekar kadung ngas kandanyo maweraras renaning driya
Ngene ya Te. Siji wong sing wis winisuda dadi nalindra ora ngemungake nalindra mbuh kuwi adipati utawa tumenggung utawa patih utawa nuwun sewu sak ngisor-ngisore tegese wong kang wis diangkat minangka dadi pangarepaning para kawula kuwi siji kudu ngrumangsani yen to dheweke iki minangka dadi pamomonging para kawula. Tegese dheweke kudu ngrumangsani minangka dadi pelayaning para kawula, dadi baturing para kawula. Aja rumangsa dumeh kowe dadi patih, terus gedang rangsila tumpang ning kursi kepatihan, terus kowe nepak marang bun-bunane kawulamu. Lah kuwi ora becik kedadiane, malah kawulamu ki wajib mbok tulungi, kawulamu ki wajib mbok ladeni. Inggih sinuwun. Mongko racak-racake saiki akeh-akeh ngene. Wong sing wis lenggah minangka dadi pangarepaning para kawula, akeh-akehe padha nepak mbun-bunaning para kawula, ora tresna marang para kawula, rumangsa nek dhek iki sesembahaning para kawula, mongko janjane kuwalik. Dheweke iki dadi pelayaning para kawula, apa sing dikarepe dening para kawula kudu dilayani lan kudu diladeni. Kanthi cara mengkono tresnaning kawula marang pangarepe kuwi lahir batin. Mula wong urip ning alam padang kuwi nek iso loro dicakup dadi siji, ya diajeni, ya ditresnani. Inggih. Diajeni, kowe dadi wong sugih, iso menehi dhuwit marang tangga teparungmu. Ning lemu menehi dhuwit kuwi kanthi pawadan lan duwe niat supaya padha ngajeni karo kowe. Kuwi kowe le diajeni duk nalika kowe isih duwe bondo donya. Nek wis kowe ora duwe bondo donya ora bakal diajeni. Beda nek karo wong ditresnani. Tanpa pawadan brana picis, tanpa pawadan derajat pangkat, merga supel sarta merga srawunge becik karo tangga teparo sanak kadang mitra kawruh. Mula padha ditresnani. Ditresnani iki ora nalika urip tok. Malah mangsa kala upama kowe ditresnani dening sanak kadang mitra kawruh tangga teparomu, arepa kowe ora ana, kowe nek mangsa dikirim donga, diparani pasareyanmu, dikirim donga karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparo. Mengkaten sinuwun. Ning nek kowe sia karo tangga teparo, dumeh kowe duwe derajat pangkat, kowe duwe kelungguhan, kowe sia-sia karo kawula, kowe sia-sia karo sanak kadang, sia-sia karo sedulur, sia-sia karo tangga teparo, wis ta titenana. Kijingmu jamur. Ming ditukuli apa lumut kijing, ora dikirim kembang, ditonton saka kadowan kala-kala mangsa nek ketiga nggo mepe kathok. Kuwi nek wong ora ngerti srawung, ora tresna karo kiwa tengene. Mekaten sinuwun. Lah iya. Mula pawadanku ming siji, landhesanku ming siji. Bel gedhuel bel dadi ratu ning Loji Tengkara kuwi dadi pelayaning para kawula. Apa sing dikarepe dening para kawula bakal tak paringi nek aku isa. Lho. Ning kudu tak rembug karo para nayaka-nayaka ku dhisik. Nek wis ana pepunta ning rembug, lagi tak leksanake. Kawula ya kudu sabar, aja kemrungsung. Aja terus sakdet-saknget njaluk iki kudu dituruti, njaluk iki kudu dituruti. Kudu nganggo mekanisme. Struktur. Tak keplak ndasmu kowe. Cengengesan ora. Aku ki dadi ratu men, aku ki kaya wong pinter malah digeguyu. Inggih sinuwun. Ha, kuwi ngono kuwi. Pawitane ngono wae. Ora usah dadak werna-werna, ora usah dadak aneh-aneh. Ora usah dadak perlu tok ketok-ketokke glo, aku cedhak karo para kawula. Gilo, kawula tak jak ngene-ngene. Gilo kalau rasa. Ning sing ngitung ki para kawula, sing niteni para sanak kadang mitra kawruh tangga teparo, kanca cedhak lan sak piturute. Ana tetembungan, nek tanganmu tengen ngulungke tanganmu ki aja ngerti, nek tanganmu ki wong ngulungke tanganmu tengen aja ngerti. Tegese nek dedana menehi kuwi rasa dadak dikandak-kandake. Mongko saiki akeh-akeh wong menehi wong dedana kuwi mesti duwe pamrih utawa digawe dol tinuku. Ya ta. Mekaten sinuwun. Upamane eneng wong teka ning omahmu. Ta? Bangun papan panembah. Iki upamane bangun papan panembah teka ning dalem kepatihan sowan Rekyanapatih Bayu Kenara. Nyuwun dedana supaya enggal rancak papan panembahe.
Terus kowe menehi dhuwit karo wong mau, nyoh tak sumbang semene ning aku dongakno entuk ijol sing luwih akeh, dongakno sempulur rezekiku. Lah kuwi jenenge lemu nyumbang wis tok dadekke dol tinuku, kowe adol dhuwit, kowe njaluk dituku nganggo donga. Wis ora sah. Angel to wong dodono iki. Inggih sinuwun. Kowe ngulungi dhuwit karo tangga teparomu lemu ngono iki nang gone ngarepe wong akeh. Lho, mongko nyoh bangane nyolong. Lah kuwi jenenge ora apik. Aku mbiyen sok ngono kuwi nek saiki wis insaf. Mekaten sinuwun. Iya. Inggih. Aja nganti dibalen, aja nganti ditiru ora apik. Inggih. Inggih, menapa paduka jawuhaken badhe kula tindakaken. Lah ngono kuwi tegese lan aja nglali tansah nuntun marang para kawula, merga kowe dadi pangareping para kawula, kowe dadi sembaning para kawula, dadi patuladaning para kawula, nuntuna kawula manembah marang Gustine kanthi carane dhewe-dhewe, anut kapercayane dhewe-dhewe, tur kowe meneh ana ngerti aja suk-sukan rasane, aja plirik-plirikan, aja sikut-sikutan. Ngono. Carane dhewe-dhewe padha kurmat kinurmatan. Oh nek kancaku sing duwe kapercayan kae lagi manembah, aku tak ngurmati, aku tak ora gawe rame. Semono uga ben aku sok sak rombong aku nek manembah marang ngersaning Gusti, kancaku sing beda panembah kae ya ngurmati marang aku yen perlu long tinulung. Yen kapercayan kono lagi duwe tata cara utawa sewijining acara sing gedhe, nadyan beda kapercayan nulungi, ayo tak tulungi, tak bantu. Supaya kabeh mau raket tunggalan manunggal dadi siji. Mula deloken negara Nglaji Tengara iki nadyan agama iki eneng 5 cacahe ning rukun manunggal tetunggalan dadi siji. Merga ana sing gawe geger sarta merga ana sing gawe rame perkara agama mesti tak kebokke pakunjaran. Ora seneng aku ngono. Inggih. Menapa ing paduka dawuhaken badhe kula estakaken menika ingkang dados gegaran anggen paduka. Inggih menika ngasta perintah negari Nglaji Tengara saged sae kados mekaten. Kejaba saka kuwi aku uga nggunakake ya kuwi wewarah kawruhing kraton. Wewarah kawruhing kraton menika menapa sinuwun? Ana 9. Menawi dipun parangaken kula badhe nyuwun priksa. 1. Wajibing ratu kuwi aja kendhat Hanata, Haniti, Hamriksa lan Hamisesa. Hanata para kawula naliti yen ana perkara, Hamariksa yen wis kecekel perkarane kudu dititi priksa kanthi permati. Yen wis kaya ngono kudu misesa, tegese kudu menehi paukuman marang sing luput, kudu menehi ganjaran marang sing bener. Kuwi wajibing utawa kewajibaning ratu. Angka 2, aja tinggal marang pakarti sama beda dana denda. Tegesipun menapa? Tegese ngene kudu adil. Aja dumes anak kadang mitra kawruh didhisikke ning wong liya digawe keri aja merga ning apa-apane. Luwih-luwih yen wong liya luput dipatrapi paukuman yen sedulur salah mongko nampa pangapura kuwi bakale tetel kanalindrane. Nadyan kulit daging luput pinatrapan pidenda sak bobot, nadyan wong liya labuh negara kudu pinatrapan geganjaran ingkang sak purwan. Mekaten sinuwun. Angka 3 pambeganing ratu. Sipating ratu kudu bisa hamong, hamot, hamengkulan, hamangkat. Angka 4 labuhaning ratu anatepana berbudi bawa leksana animpuna ing aguna amumpuni ing kautaman. Inggih mekaten salajengipun kekasih ing ratu tumindaka adil bener sentosa lan wibawa. Angka 4 patraping ratu nglunggana watak lan tumindak wicaksana wiwaha wisuda lan wiguna. Angka 7 gegayohaning ratu mersudi murih hayu hayem lan hangayani. Salajengipun angka 8 junjuning ratu murih bisa jejeg adeging praja katentremaning praja sambung memitran liyan praja lan kerukunaning bebrayan agung. Angka 9 bandaning ratu Nalindra kudu darbe kasekten, kesabaran, kawaskitan lan kapinteran. Inggih. 9 cacahe mau nek rinasuk
ana ing penggaling para nalindra tak kira bakal mujudake siwijining negara ingkang adil, tentrem, warata, tyas bagya mulya. Lah sabanjure ngene ya, Te. Kejaba saka kuwi sawise aku mujudake negara ingkang rukun, negara ingkang tentrem, negara ingkang ayem, negara sing manunggal tetunggalan. Mongko apa-apa ora sarwa kekurangan. Mongko apa-apa ora njaluk saka negara liya. Kabeh metu saka wulutu negara ing Ngloji Tengara. Aku kok rasaku kaya kuwatir. Kuwatiripun paduka Gusti kula ingkang Srinata kados pundi? Merga adane nek eneng negara ayem, eneng negara tentrem, eneng negara sing kepenak kaya ngene iki, mesti nalindra manca negara utawa liyan praja mesti ora trima, tegese ora trima. Rumangsa negarane kuwi dikembari. Rumangsa negarane kuwi yen carane basa saiki disaingi. Mekaten sinuwun. Mula wektu dina iki kudu tata-tata. Kudu tata-tata samapta ing gati sawijining diri. Mbok menawa ana kono piyayi saka manca negara sing arep ngobak-obak katentreman negara Ngloji Tengara, sing arep mempecah belah kerukunan lan katentreman negara Ngloji Tengara, kowe kudu samapta ing gati sawijining diri. Aku ora kepengin kamanunggalaning negara Ngloji Tengara iki sigar merapat utawa dipecah dening wong liya, dipecah dening wong sing ora seneng katentremaning negara Ngloji Tengara. Patih Bayu Kinara. Sikra-sikra yen permana kanca sikra nglakinawang sesangka Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya kurta kula reka giri-giri runanggana magawiya gelari wang-wang runanggana magawiya gelar Sidemadaning Pasewakan Agung Negari Ngloji Tengara. Nalika semanten tintrim ingkang sami midhangetaken sabdaning Sang Prabu Belgedwelbe. Datan mubah, datan musik. Datan wonten ingkang sami anyabawa klebet nata ing Ngloji Tengara Prabu Tongtongsot. Dadya kendel. Dupi manabda ingkang pungkasan adamel leged jroning penggalih nglenggahi kanyut pinangka wardu. Kanyut jane ganten wadu jare mangeca kena durung abang durung manding dasaring pertolo. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangapu ing mriki seban bonamu apa to kang dadi darunane ora ana macan roko rangkeng gajah medha saka wantilan kejawi namung rawuhipun nata agung ing Astina Prabu Duryudana sumawana begawan Durna tuwin patih Harya Sengkuni ingkang mantun minggah Datulaya akarya cingak kang sami hormat mangkara bae para kawula kanca piyak-piyak ana daya minggir njaluk dalan
Sinongwati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut ambraganggeng Tawita denceng-dencengan Jagat Dewa Bathara jagat Pangestu te wonten dawuh sinuwun. Wis tau tepung karo Nalindra sing rawuh iki, piye? Ana Nalindra kok sugih kaya ngono. Sandhangane pating glebyar. Mangka mawa emas jemrut hergeni mutiara. Wah. Nganti kasara ting Sang Hyang Pratanggapati kaya srengenge kembar 1000. Diweji mbok menawi menika Nalindra ingkang sugih bondo Bandhu mugi katimbal ana menapa wigatosipun dene rawuh wonten negaring Raja Tengara. Nuwun sewu sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh menawi dipun keparengaken gladi wanuh nggulang tepang panjenengan menika sinten Prabu Duryudana? Jagat Dewa Bathara. Udana wonten dawuh nggih. Cobi dangu kalian kula. Sampeyan kuwi sapa kok disebut jenenge Prabu Duryudana? Oh, gandheng bleguduk suwanu gembol Semarante. Nyata mboten baen-baen, Ger. Menika mboten Nalindra cepete. Ning Nalindra pancen saestu ingkang pinter lan tep panggraitanipun nyatanipun kalian panjenengan sampun mangertos. Ning tumrap kula menika sampun mboten aneh malih. Sirpaduka menika Nalindra ingkang kalukengrat anjayeng bawana. Sinten ing mboten ngertos kalian nata ngestina Prabu Duryudana. Sedaya sami priksa, mila sampun kantos kagiat. Ingsun Nalindra ngastina Prabu Duryudana. Wela cocok. Nuwun sewu sinuwun. Raharja rawuhipun, yo slamet tekaku. Apa pancen kepara nyata kowe ingkang aran Prabu Belkedhuelbeh? Mboten wonten kalih kula ingkang nami Prabu Belkedhuelbeh. Jagat Dewa Bathara. Sandhangane ora mingsra wae kondhange nganti ngasorake marang kumandange nata Ngastina. Nyuwun pangapunten sinuwun, ya ora dadi ngopo Prabu Belkedhuelbeh.
Nuwun sewu ingkang wingking sinten Penemban Duran? Durna. Oh iya ning Durna. Durna. Heeh. Pancen Ngastina kuwi nggone wong kaluka kabeh. Anyen wong Ngastina kuwi nggone wong kondang-kondang. Ora ana wong sing ora patek kondang ning negara Ngastina iki ora ana. Kabeh nggone wong kondang-kondang. Siji nalindrane Prabu Duryudana, loro pujangganing negara ya kuwi Begawan Durna. Sapa sing ora ngerti kondanging Begawan Durna? Nggih, pancen kondange pun dugi negara ing Loji Tengara. Pandhita kondang monyor-monyor tur dasare nuwun sewu, sinten sing boten ngertos ana pendhita sing ngrabi jalma titaing Ubatara sing keleke papat. Maksud lu? Kelek papat niku nek boten kewan boten nonton Penemban. Aja kaya ngono. Bel keduel breh. Aja kaya ngono, aja ngina. Arep kaya ngono, Begawan Durna ki nampa sasmitaning dewa. Yen Durna bisa ngrabi wujuding jaran, kuwi bakal pinardawa kamulyane lan cepak nugrahane. Sing ngomong sapa? Menenga. Minggu alasan iki kok dadak cerewet kowe iki. Nggo nutup pirang. Oh nggih nggih. Kuwi bakal cepak kanugrahane. Mula kanthi rasa kepeksa aku ngrabi karo wujuding jaran ki pancen wis dadi dawuhing sing gawe jagat. Oh, ngoten. Rasa tok rembug perkara kuwi. Mboten mangling ingkang wingking Patih Sengkuni. Iya, Sang Nata Prabu Belgedwelbeh. Pancen kepara nyata aku Patih Sengkuni. Nuwun sewu sinuwun. Panjenengan menika Nalindra Kalukengrat. Nalindra ingkang kondang umandang ewadene kersa rawuh wonten negaring Loji Tengara. Ing nyatanipun mriki menika namung negari ingkang saiyuping payung. Kula pawekaken jembaripun negari ingkang alit, negari ingkang nuwun sewu, mboten kados negari Ngastina. Menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh wonten wigatos menapa? Bawa Durna. Mboten dawuh, Ger. Kados pundi? Prasaja kemawon, lajengan kemawon. Panjenengan paring dawuh wigatosipun menapa? Mangke tumunten Prabu Belgedwelbeh menika saged nampi menapa mboten? Menawi mboten saged nampi, negari Loji Tengara dipun damel sungsang bawana balik. Dipun damel bosak-basek. Inggih. Bawa Durna ingkang tanggal jawab. Kula tanggal jawab, Ger. Prabu Belgedwelbeh wonten dawuh sinuwun. Prataku ana ing negara ing Loji Tengara sepisan. Satemene brebek talinganku. Kabeh para kawula sak negara Ngastina padha ngandhakake ngumandhange negara Loji Tengara. Ingkang lumrahe kawulaku padha ngundhangake ngumandhange negara Ngastina. Nanging kena ngapa pendak-pendak ana kekelumpukaning kawula, kekelumpukaning para kawula negara Ngastina padha ngandhakake ngumandhange negara Loji Tengara. Negara ingkang adil makmur, negara ingkang bebasan. Apa ingkang ditandur bisa tuwuh ngrembaka woh-wohane, negara ingkang subur, negara ingkang tentrem, negara ingkang ayem. Kanthi kaya mengkono aku pengen nyatakake lha kok jebul bareng aku prapta ning negara Loji Tengara. Apa sing dikandhake dening para kawula mau pancen kepara nyata. Kabeh kawulamu padha sayuk rukun mansinamatan, padha tentrem uripe, padha rukun uripe. Mula kang sangka kuwi dina samengko penggali ingsun duwe rasa meri kelawan negara Loji Tengara. Mula kanthi cara iki aku prapta ning negara Loji Tengara mung bakal sak jarwa marang sira Prabu Belgedwelbeh. Apa ora luwih prayoga, apa ora oleh apik lan luwih becik lamun negara Loji Tengara didadekke siji karo negara Ngastina supaya isa luwih kondang kaluka, supaya isa luwih hanjayeng bawana. Mengko apa-apa sing dikira kurang ana ing Loji Tengara bakal tak paringi saka negara Ngastina. Semono uga yen Ngastina ana kekurangan, mbok wenehi saka negara Loji Tengara. Kanthi cara mengkono, Ngastina lan negara Loji Tengara bakal manunggal tetunggalan nyawiji, ora bakal bisa dipisahake. Tegese kowe lan aku manunggal nanging sing gedhe pangapuramu. Luwih dhisik upama mengko ana salah sawijining nayaka sing takon babagan Loji Tengara negara Ngastina. Sira sinuwun kudu paring dawuh yen to Loji Tengara dadi jajane Ngastina,
Mengkono monggo karepku prapta ning negara Lojitengara sinuwun. Negara kula dipun dadosaken setunggal kaliyan negari Ngastina. Yo. Terus mangke nek kula duwe kekurangan napa sing dibutuhke masyarakat Lojitengara diparingi saking negari Ngastina. Yo. Mengko nek Ngastina kekurangan kula ngaturaken menapa ingkang dados kirangipun negari Ngastina. Yo, pancen mengkono. Kula setuju sinuwun. Kula sarujuk merga menika napa jenenge diarani memitran kalian negari tetanggi menika sanget dipun betahaken. Ya pancen bener. Ning sing kula ora cocok, nuwun sewu sing kula ora mathuk, nek ana pandangan saka para kawula kok Lojitengara dadi siji karo Ngastina. Merga Lojitengara wis dadi jajane negara Ngastina. Nuwun sewu. Lojitengara nika merdika lho sinuwun. Lojitengara nika mboten keping dipun jajah dening sinten kemawon. Kawula sak Lojitengara menika sampun nggadahi raos utawi sampun memproklamirkan kemerdekaan. Wis, ben bangane angel golek kata-kata mbok wis ngene iki. Memproklamirkan iki basa Jawane apa coba? Memproklamirkan kemerdekaan. Mula wonten mriki menika wonten tetembungan bahwa kemerdekaan itu adalah hak segala bangsa, setiap manusia mempunyai hak kemerdekaan. Bodhono menika ngendika menapa? Menika cara Melayu nggih. Cara Melayu wonten kula lan panjenengan menika namung mlaku dadi. Len nututi rekoso. Tegesipun bilih negari Lojitengara menika merdika, mboten kenging dipun bondo dening sinten-sinten lan mboten purun dipun jajah dening sinten-sinten. Tegese Prabu Belgeduel Beh ora nampa napa sing kula aturke. Sajaipun mekaten nggih, sajaipun mekaten. Prabu Belgeduel Beh, pripun sinuwun? Ingkang sak temene kowe sarujuk negara Lojitengara nyawiji karo Ngastina. Sarujuk memitran kalian saminipun praja menika dipun betahaken. Ning kula ora mathuk, kula ora kepengin nek negara Lojitengara dadi jajane negara Ngastina. Sami-sami merdika. Lojitengara ya merdika, Ngastina ya merdika dhewe. Aja nyalai kalawan kemerdekaaning negara Lojitengara. Merga nek nganti sampeyan nyalai kamardikan negara ing Lojitengara, nuwun sewu. Rakyat kula sampun nyawiji tetunggalan. Sapa sing ngucek-ucek kamardikaning negara Lojitengara, wah bakal ditotoi pecating nyawa blabaring ludira. Maning jajalanan sukertaning bawana kumewat kaya ngregem jimat kaya wani ndilat persiapan ora nyawang negaramu ming sak yuping payung paribadan sak pro 32 negara Ngastina. Upama kowe duwe senopati, upama kowe duwe prajurit, ora bakal kuagang nandingi prajurit saka negara Ngastina. Nanging delangap wuwusmu wani mengbari marang panguwasaning Prabu Duryudana. Aja kelakon dosa, apa kelakon negara Lojitengara tak dadekke Karang Abang. Kowe tak bondo tangan tak krincung sikilmu. Lojitengara dadi jajane negara Ngastina. Arep ratu cilik suwe-suwe dunake ngene iki aku ora wedi sapa-sapa. Nuwun sewu sin. Sampeyan aja dumeh gleleng dadi Nalindra negara gedhe terus kula negara cilik terus sampeyan arep ngidak-idak martabate Prabu Belgeduel Beh. Kula dadi wakiling para kawula sak negara Lojitengara nek sampeyan ngendika kaya ngono tegese sampeyan ora iso dijak rembugan apik-apik. Sampeyan gunake cara kasar supaya ngrubuhake adeking Prabu Belgeduel Beh. Oke, ora masalah. Mboten napa-napa. Apa rumasane kula niku wedi disenggara macan? Ya. Apa rumasane kula menika wedi digetak? Sinuwun, sampeyan niku kurang napa kula tak takon? Sampeyan niku kurang napa? Sampeyan nganggo sandangan apik, nganggo sandangan becik, sampeyan nganggo busana sing sarwa mutiara, jamrut hergeni. Apa kira-kira niku teke sampeyan? Apa niki kabeh sing magem niku nggone sampeyan?
Upama Bandha Ngastina ki apa resmi darbeking Prabu Duryudana? Mboten. Apa dikira Prabu Belgedwelbeh ratu wingi sore ora maca sejarah? Sampeyan ngungkup negara Ngastina niku darbeking para Pandhawa. Pandhawa sing duwe negara Ngastina. Ning merga saka akal licik sampeyan, akal licike sampeyan kemenanganing Pandhawa mangglimpangke. Sampeyan sing lenggah dampar ke Prabu negara ing Ngastina. Nggih mboten? Ora. Sampeyan ora menghargai para pejuang-pejuang sing padha ngitung swara. Nek sampeyan kaya ngeten iki terus negara niku mboten badhe apik. Sampeyan wis ngrebut negara Ngastina saka tanganing para Pandhawa, saniki sampeyan arep jajah negara ing Loji Tengara. Sampeyan eling, sampeyan niku jane ora duwe negara, sampeyan niku jane dudu ratu, ning merga sampeyan niku nyilih negarane para Pandhawa, wekasan sampeyan dadi ratu. Kok sampeyan ora sadar nek negara sampeyan niku negara silian. Niku sing kudune mang balik karo para Pandhawa, ora kok ndol ngangah-angah arep ngidai tak martabate wong Loji Tengara. Sedumuk bathuk senyari bumi, nadane mung sedumuk jembaring bathuk, nadane mung senyari jembaring bumi, tak kotohi pecahing dodo utawi nuti. Prabu Belgedwelbeh tong-tong trap. Wis Kakang Durna ora sawerna-werna. Mameneng Depate, mameneng. Rasa kula kaya disenthik. Sapenake dhewe wani ngucap. Wani sakepenake dhewe kowe. Oh, gugu karepe dhewe Prabu Belgedwelbeh. Bayi wingi sore lagi ratu deloke kok wis ngecomang dlemeng ngandhar-andhar ngenjuker. Apa dikira Begawan Durna ora iso ngrata negara Loji Tengara karo lemah? Ayo, ketono senopatenmu, ketono prajurit-prajurit sing gamben-gamben iso menang karo wong Ngastina, tinjo ngakhirat nyawamu. Nuwun sewu sinuwun. Kula jangkah patih sengguring boten kenging. Aku telat kok. Lemon. Lemon kowe iki. Awetengmu kaya genthong semono gedene. Seragame ra ana sing sedeng. Pangapunten. Ya ora dadi ngopo. Ae si sapa jenenge mau? Sastra Cetha iki arep rada kocluk. Ning kae lantip pangglaitane ora kon macem-macem Durna dibres. Seneng aku. Wis ngono kuwi. Waduh, sinuwun menika mangke kriwikan dadi grojogan. Ora sawedi, ora sawedi. Pasrah marang panguwasaning Gusti Ngakarya jagat. Gusti Maha Pirsa. Sapa sing bener, sapa sing salah, kuwi Gusti wis ngerti. Bener karo salah iku ora gumantung marang menungso siji lan sijine, ning pasrahke karo sing gawe jagat. Lho, aku wani ngene iki kanthi landesan aku bener. Nek Prabu Duryudana ngelar jajan, Prabu Duryudana nggunakake panguwasane, dienggo idak-idak ratu sing cilik-cilik, kowe karo aku nek meneng wae ngibarate kaya dene cacing sing ora iso nyuwara, ora iso duwe perasaan nek didak menungso mung ngulat-ngulet karepe arep males ning ora duwe apa-apa. Iya, mekaten. Kudu diwaneni, kudu diwaneni. Nalendra Ngastina kene ora diwaneni arep tuman wae. Ayo, nek perlu digawe wirang para paduka. Kowe ngetapno para wadyabala segelar sepapan kuli ngestakaken dawuh. Kabeh pilih ana sing wani perang mungsuh wong Ngastina. Nadyan akeh wong Ngastina ning paitane upama mati, matine mati utama, labuh bebener bakal dibuka lawanging swarga. Mekaten sinu. Nek ngaten ngestakaken dawuh, nyuwun pamit madhal paselan. Sumodenta wonten dawuh. Aja wedi mati. Waduh. Jen pangapunten anak kula tasih bayi. Arep ndhe anak bayi nek jeneng sifat prajurit ki ora usah mikir, ngono. Anak ki saka tembung ana. Ana anane ana ki saka keparenging Gusti dene wong tuwa ki mung dititipi. Mboten. Ya, nggih. Wis tak kedhawuh.
Nek anak men kula mboten patosa. Mboten patosa kula menika nggondhel. Bojo kula sing. Bojo kula nglairaken sepisan menika nembe ayu-ayune. Colok mripatmu. Ampun sinuwun ampun. Kowe nek duwe sifat kaya ngene tak copot kelungguhmu dadi tumenggung. Tak copot kelungguhmu. Ampun sinuwun ampun. Mangkat perang. Lho niki. Ngestakaken dawuh. Lajeng parengaken kula wangsul pamit kalih Semah lan anak kula. Sadurunge mangkat perang sakarepmu nek arep pamit pamita. Lho ora apa-apa. Tak parengake. Teh wonten dawuh. Tataana prajurit Ngastina, nek kowe kerepotan ora iso nandhiki regane wong Ngastina, wadula karo Prabu Belkedwel, Beh. Nadyan dadi ndeking pengamun-amun, nadyan dadi bledluksi blegedapa, ajur mumur awakku tak nggodhepani negara bumi wutah getihku, ya negara kelairanku, ya negaraku ngloji tengara. Lho niki ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pilihana aja dipeksa, sing wani perang kon maju, sing ora wani perang kon bali. Lho niki ngestakaken dawuh sinuwun. Ngopo iki kok do nangis? Nuwun sewu sinuwun panjenengan mboten priksa bilih Semah kula menika prajurit. Lah terus menawi ngantos dumados perang tan wurung kula menika mangke badhe kecalan Semah kula sinuwun. Sing jeneng bojon prajurit kuwi aja nangis nek sing lanang maju perang merga kuwi kewajiban. Artiya urip ning alam padang kuwi mung werna telu. Lahir netepi kewajiban, mati. Ngono tok. Ora ana liyane. Nek kewajibane dadi nek kewajibane dadi lurah sing apik. Nek kewajibane dadi RT sing apik. Kewajibane dadi prajurit sing kudu njaga negara, kewajibane perang. Ya perang sing apik. Mongko tumrap aku perang iki perang apik. Patobat. Saenipun wonten pundi? Aku ngukuhi negaraku. Lho, sing arep dijajah karo Duryudana. Inggih. Aku ngukuhi negaraku. Nek nganti negaraku iki engko dijajah dening Duryudana, tan wurunga uripmu karo uripe bojomu ya ora kepenak. Mergo dadi wong jajahan. Dadi wong jajahan ku ora merdika. Menganten sinuwun. Lah kowe ngopo nangis pras? Buka barang ada terus kamu kasih dulu. Oh piye? Pilih Semah kula menika nuwun sewu tukang nyurung mriyem. Tukang nyurung mriyem? Nggih. Kula ajeng menawi Semah kula ngaten. Sedo wonten ing peperangan. Dadi lek mau nangis ning ngarepku iki mergo kowe do ngono to. Wedi nek bojomu do mati to. Nggih. Monggo bojo kula nek pun mati niku le urip angel raja-raja. Tobat tenan. Kula kapan-kapane mboten iso urip. Kadang-kadang urip sedelo terus mati meleh. Sekula tinggal mlaku pun mati meleh. Lambemu ku malah tapuhi modar kowe. Sampe naik dhewe, nggarepe dhewe ora. Mbok yo matur sing apik. Aku matur apa anane yu ora gawe-gawe. Aku matur kanthi bubur. Jujur. Jujur, lahir batin. Omongan kok gledek-gledek ora karo-karuan. Mati kok mesti lho. Batrene entek. Aja duwe panyokro bawa sing ora-ora. Oh, ngono to. Nggih. Ora usah kuwatir engko bojomu nek mati tak paringi sesuatu sing iso urip.
menapa sinuwun gadah. Santai wae tak menehne. Oh nggih, matur suwun. Atuh Pak wong wedok cangkeme kaya. Santai wae yo. Lagi kula suwun kanisaken mangke menawi semah kula kalian bojonipun Bayu kula menika pecah wonten ing pabaratan. Gusti tasih sugeng Gusti Prabu Bedhuel kedah ngupakara dhateng kula. Ya, ora usah kuwatir. Aku mesti ngupakara karo bojon-brojon perjurit kuwi tak wenehi apa jenenge iki dhuwit saben sasine sing cukup tok nggo urip karo anak bojomu, anak-anakmu, tok nggo nyukupi kebutuhane anak-anakmu. Nggih, matur sembah nuwun lae kanten tentrem ati kula. Estu sinuwun. Panjenengan badhe paring dana saben wulan sepisan. Mesti tak nehi dana. Lah ngaten mengke wangsul bojo kula patenane. Oh ya ben perang sik. Aku nek perang nek ora sida mati. Ora malah aku ora sida entuk dhuwit. Atuh wong wedok kok kaya ngono wong iki nek lengene sak kempol. Kerja keras kaya iku. Ha iya. Inggih sing ngaturaken panuwun ing tanpa pindhan tatanen mburi kono. Inggih. Wiwit saiki kowe olah-olah sing akeh. Ngestaken dawuh merga sawijining senopati perang utawa jiwa satriya kuwi ora mung wong-wong sing maju nang pabaratan. Ning klebu kowe ngolah-olahke para prajurit sing padha perang, kowe uga entuk gelar pahlawan. Lah tobat, ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan. Rai beceng kula pejatipun kubur wonten ing Taman Makam Pahlawan. Nek kowe gelem ngolah-olahke prajurit sing padha perang, nek kowe tekan ing pati dikubur ning Taman Makam Pahlawan. Nggih. Engko nek Taman Makam Pahlawan kebak ya paling tak jaluke tak kubur ning Taman Pintar Gondomanan. Panjenengan rai ketika Kowe iki ya lucu. Iki aslimu ngendi to? kula Delingo. Oh. Kula nyuwun pangapunten menawi tebih ratu cerak watu. Ha iya. Wis ora apa-apa ning sing penting kowe iki sentosa iso ngupakara kabeh para prajurit niki. Lajeng keparingipun budal kang padha seba patih kowe wis metu dhisik. Kowe sapa? kula pun Nanda Sulastri. Delingo. Nggih. Kaya-kaya dek mbiyen jaman nomu kowe sinden. Leser. Leres kok leser. Leres. Wah, ayo wis. Saiki wis sepuh dadi abdi kraton. Nggih, Delingo Nanda Sulastri. Baik panjenengan tindak wonten ing Delingo sampun sami prisa menawi nyuwun prisa Nanda Sulastri. Sampun sami prisa sedaya kula. Kula biasanipun ngangge kacamata. Nggih. Ning saiki ora Mboten mergane kacanipun pecah. Kula nggih buwet padha mawon. Ya, ya. Ya wis ora apa-apa. Lah iki sapa iki? Inggih. Iki kula pun Neti Sulandar. Oh, iya ya. Inggih. Kula menika sak gumun kalian aji kula Nanda. Sapa sing tak krus? Ya, anu ya. Budal kang padha seba ingsun kundur ngedaton. Kundur wonten putih sinuwun. Maksude mlebu kraton ora kok bali. Oh iki tak kedhal. Aku dadi awakmu jeblok kaya ngono ndak? Angge sampun sepuh. Iya. Nek riyen nggih ramping. Riyen nggih cilik awak kula. Sirahe barang cilik. Aku seneng duwe abdi kowe. Marai ndawake umur. Nggih. Sing jeneng penyakit ki jane ora usah tambani apa-apa. Tambani ati seneng karo seneng guyu kuwi penyakit ilang dhewe. Nggih. Ya wis. Ngono wae budal kang padha sepa. Nggih, paringipun mawi
iringan menapa? Mawi iringan menapa? Aku mbiyen mantan sinden isamu apa? Kula menika paling seneng menika Slendang Sutra Wungu. Wong ratu nduk datok nek Slendang Sutra iku slendange gantung kowe apa piye? Ampun duka sinuwun. Nggih menawi ngaten mboten Slendang Sutra Wungu ingkang ngetren sak menika kemawon. Apa? Gembus Asmara. Gubuk. Hah? Gubuk. Gubuk kok gembus? Gubuk. Gubuk kok ana gembus. Takone modar kowe. Mrene. Wis rasa dadak aneh-aneh. Iki diringi nganggo dicondro. Ha nggih dicondro. Wis kowe menengo sik men Pak Dalang men nyondro. Mriko wonten dalange. Ono, iki padake wayang ora ana dalange. Monggo Pak Sino, nggih. Kaya wis purna gati ning pananggilan. Santosa cukup kedaton jlog saking dampar kencana. Kinapit gambaran gading kadherangen sangganing Puromban Cedi. Stop, Pak. Kula meri mboten disebut jeneng kula. Oh ya, engko tak aturke Pak Dalang. Purna gati ning pananggilan Sanata Prabu Bel Gedwel Beh miwah emban kekalih. Inggih menika pun Mbak Neti Sulandari lan emban Nanda Sulastri. Nderekaken Sanata kundur kedaton jlog saking dampar kencana. Katon gumebyar busananing Sri Naranata wau.
Bisa ilang apa dia papan semester matur sembah nuwun yo Mbak Orisa, Mbak Ika karo Mbak Elisa. Yo. Sing wis kepareng buka swasana ana ing limbukan iki ya, Nak. Yo. Iki acara apa? Panjenenganing para warga Kuden kamandhikane Mas Taufik nganakake ya kuwi pasca pemilu Yo. supaya Bali tentrem, ayem, rukun masinamatan tetunggalan. Padha urip ana ing Negara Kesatuan Republik Indonesia. Yo, pancen bener ngono ya, Mak. Iya. Wis ora ana beda penemu, wis ora ana beda pendapat. Wis ora ana beda kaos, beda partai lan sak piturute, kabeh padha manunggal tetunggalan ana ing Negara Kesatuan Republik Indonesia. Awak dhewe mengkari ngenteni sapa sesuk ingkang bakal dadi minangka pengarepe awake dhewe. Yo. Sing dadi tugasing KPU, Yo. sing mbiyawarakake sapa sing munggul ya kuwi sing dadi pemimpine awake dhewe. Yo. Sing menang aja sombong, sing kalah aja terus sak kepenake dhewe, kabeh kudu lila legawa lahir terus sing batin. Wajib ya ngono ya, Mak. Iya. Luwe-luwe padha ngelingono yen to akeh petugas-petugas saka pemilihan umum sing miturut catetan lho no iki ora gawe-gawe kurang luwih ana sing 1500 piyayi seprene iki mlebu rumah sakit ana atusan sing padha seda utawa meninggal dunia itu wajib mendapat apresiasi mereka pejuang pemilihan umum tenan no. Yo. Yo pancen kudu diapresiasi. Lah iya. Lan awak dhewe melu njaga marang KPU ki dadi tugasing para masyarakat kabeh. Aja nganti KPU dikendalikan dening sapa wae sing adil bersih lan pancen ya dadi tanggung jawab. Yo, yo pancen ngono. Aja gampang digembosi mergo iki besok dadi srana nggone awak dhewe nentokake marang pemimpine awake dhewe ya, Nak. Yo, pancen ngono ya, Mak. Iya. Wis ora ana rasa memungsuhan, ayo tetunggalan manunggal. Entuk-entuke apa coba aku tak takon nek nganti digawe bentak sirah nganti digawe regejegan. Yo. Kabeh ora bakal ana ututane apa-apa, mesti mung bakal entuk rekoso. Ngono ya. Iya. Beda partai, beda pemilih, maune rukun dolan bareng-bareng sapa cakruk saiki moh rondo. Iya. Ana sing ngono kuwi nok. Iya. Karo tangga teparu sing maune ruruan apik-apik. Saiki wis ora ruruan. Iya. Mongko awake dhewe iki manusia utawa menungsa sing sesuk mbutuhake pambiyantuning tangga teparu, sanak kadang, mitra kawruh, sedulur. Nek terus gegeki karo pilihane terus emoh srawung, terus karepe dheweke sing paling bener nek nganti ora disrawungi karo tangga teparu, sok nek ewuh sing ngadang sapa? Iya. Sok nek duwe gawe sing parkir sapa? Yo, yo pancen ngono. Mergo iki butuh kebersamaan lan butuh kerukunan ya, Nak. Yo, pancen bener ya, Mak. Ya. Mula ngaturke panuwun rawuh panjenengan Bapak Wakil Bupati. Yo. Saka Polda ya rawuh panjenengane sapa mau aku rada kesupen. Yo. Lan akeh banget saka Pepadi Bantul ya rawuh. Oh, yo. Sing padha nyandang Jawa. Yo. Dalang-dalang ya. Saking okehe dalang sing nanggap ora ana dadi seming. Yo. Ngrekoso no. Iya, ya pancen ya dewi-dewi ya, Mak. Oke banget sing padha rawuh bengi iki. Lan iki wayang minangka dadi media sosial sing becik sing apik. Lho iki lho nok dadi conto. Neng wayang iki wis ora ana rasa beda pilihan, wis ora ana rasa beda kaos. Kabeh padha iso lungguh jejer, kabeh padha iso mangan kacang bareng, nonton wayang, ngrasani karo sing mayang, ngrasani lakone wayang. Ya ngene iki sing tak karepake tetunggalan manunggal. Aja nganti ana rasa apa-apa. Nek isih ana rasa piye-piye terus arep delok wayang mongko jejere maune partene si A terus dhek partai B terus monggo Pak lenggahipun. Mboten, kula mboten teng mriku. Ora sudi jejer kalih nika. Nah,
kidadadine ora apik. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Wis saiki tetep manunggal tetunggalan nyawiji. Yoja tetep tentrem, tak jaluk kanthi banget kaya mengkono no. Iya. Lan iki nuwun sewu dadi tanggung jawabe awake dhewe kabeh minangka masyarakat Jogja. Iya. Dudu ming tanggung jawabe bapak-bapak saka polisi, saka TNI, ning tanggung jawabe awake dhewe kabeh. Gawe tentrem ngayu Jakarta ora ana apa-apa, tetep lestari, ayem, tentrem, besok bakal ana ya kuwi pemimpin sing wajib diakoni karo awake dhewe sapa wae sesuk sing menang. Oh, ngono ya, Mak. Iya. Ora nyebut jiwi-jiwiji. Lah iki nang kene iki kowe kudu iso adil no. Iya. Kudu iso adil sapa wae sing menang sesuk ora perlu digawe regejegan, tentrem. Iya. Tur ngene, awak dhewe iki duwe panguwasa. Tegese Rakyat itu punya kekuasaan. iya. Sapa sesuk sing dadi sapa wae. Iya. Ayo padha ditonton bareng-bareng. Pas ora karo visi misine mensejahterakan rakyat atau tidak. Iya. Sapa wae lah aku matur sapa wae sing dadi mensejahterakan rakyat. Nek ora, lah kowe karo aku iki wajib elek-elek wong iki demokrasi. Iya. Kekuasaan di tangan rakyat. Pancen yo ngono ya, Mak. Didelok nek kira-kira ora bener, kira-kira kurang pas, dielekke. Iya. Mergo swara rakyat ki paling kuat. Pancen yo ngono. Ewadene wis pancen dadi srana kesejahteraaning masyarakat ya awake dhewe mung kari manut. Iya, pancen yo ngono. Iya. Dadi event iki event pasca pemilu supaya kabeh damai. Iya, no. Sing mesake iki sing tukang-tukang dadi panitia pencoblosan lho, no. Iya. Ming melek rong bengi nganti ana sing tekaning pati. Iya. Iya ya, Mak. Lah iya, pemungutan suara perhitungan wis saka esuk nganti tekan esuk meneh. Iya. Nek ragane ora kuat, direwangi tekan esuk meneh. Nganti lara, gedhe-gedhene nganti tekaning pati. Kuwi wae le ngitung isih dipaido. Iya. Apa ora gundule atos? Iya. Lah iya. Mula mesake iki wajib entuk apresiasi, wajib dianggep minangka dadi pahlawan pemilihan umum tenan. Iya. Bapak pahlawan pemilu. Iya. Akeh lho nek sing tekaning pati ora mung 1, 2, 3, ning nganti atusan miturut kabar sing tak tomo, sing mlebu rumah sakit nganti ewon. Kuwi mung mergo kepengin negarane awake dhewe kuwi duwe pemimpin sing pancen dikarepake dening masyarakat. Iya, pancen bener ngono ya, Mak. Iya. Mula bengi iki warga Kuden sak iwa tengene nganake wayangan, iki ora kok ngerti dusun, ora kok apa-apa, ning nglumpukke para warga, ayo padha manunggal tetunggalan. Kaya padha-padha nonton wayang bengi iki, sayuk rukun ora ana lan swiji apa padha jejer. Yen ngadeg padha dhuwure, ndodok padha ndeke, yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Ngene iki luar biasa no. Iya, pancen yo sing dikarepke ngono. Heeh. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan karo Mas Taufik. Iya, Mas Taufik. Iya. Iki sing biyen berjasa tumrapaku nalika ana apa jenenge iki serial Baratayuda ning KR Jalan Mangkubumi iki panjenengane sing berbudidaya golek dana ngalor ngidul. Oh iya. Akhire iso rampung. Ngono ya, Mak. Iya. Ki mau ya wis celuluk karo aku, sesuk bakal ana serial ning Kalimantan Selatan. Oh, ngono ya, Mak. Ki mau wis dirembuk ya mbuh pirang minggu utawa pirang puluh dina bakal neng kono. Oh iya, komplit, Mak. Ora. Ming cukup aku pengendang, Iya. penggender, pemeking. Wo. Tamaking masa tak tok jak. Lah neng kono suwe iki nek rangon bebek, Ha iya. arep dipangan apa no? Iya, ya wis ora apa-apa, Mak. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Iya. Matur nuwun pambiyantu saka Bapak Dinas Kebudayaan Bantul. Iya. Bapak Wakil Bupati. Iya, pancen ngono. Komplit ya, Mak. Iya. Bengi iki nganggo anu dagelan apa ora? Keparenge Mas Taufik ora nganggo dagelan jaranan panjenengane percaya. Pun boten sanggih bintang tamu nggih Mas Seno mangke gojek kalih sinden-sinden kemawon pun sae. Oh nggih. Ya wis malah ora apa-apa no. Iya, Malah ora ngeceh-ceh dhuwit. iya. Wong ling golek ya rekoso tenan. Iya. Janjane papat iki janjane asline tanggapane iki apa jenenge iki acara VW Kodok kuwi lho. Iya. Anggota VW Kodok mobil kuwi. Iya. Nyorek tanggal Iya. klebu Mas Taufik barang kuwi.
Jebono dibatalke. Mas Topik wis tidak bisa. Saya yang malu. Saya yang akan wayangan. Tenang saja, saya tak cari-cari. Ya, nyatane ya entuk tenan kok. Ya, matur sembah nuwun. Iya. Raketang rada ketir-ketir iki lagi separo. Ya wis ora apa-apa. Ya ora masalah. Mas Topik ora bakal ngapusi. Guyonane ngono kuwi aku wis percaya karo panjenengane kono, ora arep. Ya, ora saiki ya sesuk ora masalah, ora sesuk ya sesuke. Ora sesuke ya sok arep bodo ya ora masalah. Ya. Nek ya nek iso ya sesuk-esuk nak. Ya wis. Ya pancen dijaluk ngono. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Ha iki akeh nawala sing padha tumibana ing angkon. Ya, ayo diwaca mbaka siji nawala iki mbok menawa isine apik. Ya. Nyuwun gending gugur gunung ketua BPD Kelurahan Siti Mulya. Ya, matur sembah nuwun. Sugeng dalu bocange nyuwun lagu ngandel ora. Iki pancen wis mesti eneng lho sing njaluk gubuk asmara iki. Ya. Monggo wis tak jebol. Ha iya. Gubuk asmara saking bengkel cat mobil apik, Google Map cat mobil apik, harga khusus untuk PWKS. Matur suwun. PWKS untuk harga khusus cat mobil. Ha sing arep dicat ki apa? Numpak montore do ayak. Wis senengane kowe rak ngono kuwi to. Ana ya siji loro sing duwe mobil no. Ya matur suwun. Tak tontone dhisik nawala-nawala iki. Asalamualaikum. Kula Pak Karjilan Umbul Sari Piyungan kula nyuwun lagu Caping Gunung. Mugi-mugi sedaya dipun paringi sehat lan pasca pemilu menika sedaya pinaringan tentrem, ayem boten wonten menapa-menapa. Amin. Sing dijaluk ya ngono. Yo. Sindene eneng pira? 7 no. Wo. 7 wis merantasi. Yo. Mergo sindene nggih matur nuwun. Nggih. Pun paringana pepeling lan nyuwun doa pangestu tansah sehat lancar usaha kula matur nuwun. Menika saking sinten, Pak? Oh, dilem ki apa? Iya. Aleman sapa? Indra Pleret njaluk disebut. Ora tak sebut terus ngebel. Ayo. Wong kok ming dompleng. Iya, dumeh penontonku akeh terus njaluk disebut. Iya, jual beli kambing masak tongseng gule nasiba. Oh iya. Nyuwun pepeling. Lah ya Indra Pleret ya pasang setan penyembuhan neng kono. Biyo maring arep Biyo 7 kok. Iya. Ngombe sak tetes iso mari. Ngombe 2 tetes iso sehat. Ngombe 3 tetes kelebihan dosis. Ayo. Kuwi mari to. Ya. Aku nek karo sedulurku siji kae jan. Iya. Ya wis piye ya karang ya piyaine pinter saiki sobone luar negeri. Oh, ming mergo dodol obat kuwi. Ha iya. So tekan Jepang difoto umroh. Iya. Bola-bali umroh. Iya. Al-Fatihah ora apal. Ya wis ben ora apa-apa ora. Lah aku taruh ngrungokke nang ngono ya ora apal tenan kok. Nirak sing penting wis wani. Lah iya. Katur bucange kula saking penonton badhe nyumbang tembang ketoprak Slendra Sanga Sinom saking kula Bambang S. Oh. Matur suwun. Arep nyumbang tembang ketoprak. Oh, Sinom ketoprak maksude. Ya, engko diaturake, Mak. Heeh. Ya karang ngene iki kadang ana sing saking antusiase nganti kepengin nyumbang lagu. Ya. Lan iki uga di streaming langsung lumantar streaming www oke. Wis asa diwaca, www apa? Swadesi Jos. Iya. Radio Komeng prihatin. Ora ana undakan. Kanca prihatin lahir batin. Laran mukti sok kapan? Ya wis ben ora. Tekan nggon aku ora nyandak. Tekan ngendi? Lah aku nek prei rak manggone ning Sedayu kono, tekan nggon aku tak goleki swadesi ming ciweng. Kaya ciweng. Tak banting radione.
Iya. Lha iku arep ngrungokke lek wayangan dhewe iki lho piye tak nggo evaluasi lek mayang dhewe iki jarine nek sediarke malam Senin tak goleki malam Senin iki lek ketemu malam Jumat. Kowe kemresek wah jan. Edan tenan. Iya. Kok ngono kok ayo bener nek slogone kanca lahir prihatin lahir batin. Ya diaturake. Ki wonge nang ngisor muring-muring lho iki nek isben. Ora apa-apa. Ya diaturake sik. Ya, saka iki engko ana tembang panyumbang. Ya, Lan uga iki diaturake dhisik camping gunana. ya, Lagu wajib sing ora bakal iso dilalekake. ya. Sing nyekar, Bareng-bareng. ya. Lah mau tak aturi sing sinden sing lagi ngehit ki Mbak Elisa. Ya, Kudu Orisa. ya, Mulai Orisa mau terus ngoplok. Dudu aku. ya, Ora apa-apa karang jenenge meh padha. ya, Mbak Elisa iki nang ndi lagi di karepku ning Jakarta ya kudu ana Elisa. Nang Kalimantan ya kudu ana Elisa. ya. Yo, Mbak. Orisa. Sinden kok sangu blimbing gede banget ya ngono apa? Iki nggih anu Pak, nggih seger-seger. Oh iya, malah. Ngantuk. Nek ngantuk ngoncaki blimbing. Iya. Nggih, Pak. Nyuwun mboten, Pak. Ora. Ora doyan blimbingmu. Seger lho, Pak. Mas ora. Hei. Yo. Saben bengi. Yo, Mak Brono engko dek lagu-lagu sing jumeneng nang ngarep. Ya, lipur para lenggah. Karo nggo sangu seneng-senengno iki poso iki jan. Ya, Sesuk madusan. ya, Terus Senin wis mulai poso. ya. Mula deloken raine wiyaga ora wis elik-elik ta kowe. Iya. Engko nek bar lebaran kae wong gleli kuwi. Tantangane maut-maut. Iya. Nek suguh apa ngono kuwi ming jajan kuwi tongseng. Ndas. Nek ming daging kuwi apa? Nah, arep posone ora ono sing wani sumbar. Iya. Mula do ora pati ora rame-rame to penabuhku do anteng-anteng. Iya. Soale pikirane iki bingung. Bulan puasa kalau sampai ada yang menagih per bulan bagaimana ini? Iya, ya ora apa-apa, Mas. Ya kowe bantu. Katene tekor. Aku wis terlalu apik karo wiyaga iki. Wis terlalu memberi. Iya. Ya ora apa-apa. Ya. Ana sing wingi gayane ayo wiyaga iki nek arep gleleng ora kurang cara to. Iya. Wong wis tak sediani bis. Nek saka Karanganyar bablas Medion, bablas Wonosobo. Lah kok gaweane nggo mobil dhewe. Wow, tur lemune bareng biaya perjalanan tek 800. Aduh, tekor ini saudara. Aduh. Saudara nggo mobil. Iya. Apa? Monggo. Kanone mau. Saben bengi Oh. Iki uga akeh nawala saka lumantar WA saka streaming no. Ya. Wayangan iki disiarkan oleh RSJ. Ya. RSJ iki Rumah Sakit Jiwa. kudu Radio Swadesi Jogja dan Radio Jos. Radio Jos ki frekuensine AM 855. Juga streaming www.swadesijos.com. oh streaming suara lho. Ora ana gambare rasa do didelok. Wih, senengane. Ameng suarae ngopo? Ah iya. Saiki streaming nganggo gambar kok. Streaming kok ming suara. Ya wis ben nek wonge muring-muring. Nggih, saya titip Biot 7 dan M King
sama Mas Bolot supaya dibagikan kanca-kanca. Oh iya, ya ora apa-apa. Kanca-kancaku sehat-sehat kok dinai obat. Ya wis ora apa-apa. Matur suwun. Yen mamajang, monggo. Yen mamajang mong karo janur kuning Lenjengleng kok kaya do mantep-mantep. Iya. Ya pancen duwe niat terencana. Supaya kowe iki ndandake gamelan. Ben rada tekor. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ora masalah. Ayo. Ayo do rumahsaku duwe juragan kok do iriro juragane iki. Ya ora apa. Wis men. Kembang, ayo Elisa. Kembang wae. kembang wae wetu Ya. Terus semangatnya luar biasa ini. Ya. Pacitan. Ayo. Sapa iki? Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Sarwi. Ya, Mbak Neti. Ya. Abdi dalem kraton Ngloji Tengara. Udan. udan Ya. Saka Orisa saiki parikane pemilu damai. Ora dusun Kuden men rada mikir. Ya. Naming dusun Kuden ning kemarin ming tuku duren. Diwadahi plempem. Dusun Kuden ayam tentrem. Ngono wae gampang. Iki pemilu damai. Ya. Ben rada mikir. Aladine pangkate SSN. Asasan ya apa? Sarjana seni. Ayo suwi to. Yo, wis. belanja diramai. Wah, bahasa Indonesia. Iya dong. Iya. Iya dong. Basio. Beli baju. Beli baju. Pemilu damai. Heeh. Indonesia semakin maju. Ya, ape, yo. Jejere Ika, yo. Basa Indonesia kabeh. Nek basa Indonesia kabeh. Wah, ben apa-apa kaya engko ra sing pinggir dhewe kae wagu dhewe kae. Iya. Ndekno sok aneh-aneh kae iki ana bis Jakarta langsung aduh bisku. Yo, ayo iki. Ora entuk basa Jawa. Karena iki akeh banget sing mbok menawa akeh sing padha kepengin ngerti ning jane dudu wong Jawa nonton wayang karena ramene kaya ngene terus kepengin kalau ke seneng tribun kae lho. Kae lho. Kae dhuwur kae, dhuwur truk kae do nang tribun. Enak banget ya wis. Iya. Ana sing ning tribun barang. Ayo. Membeli buku Membeli buku di kota baru. di kota baru. Terus? Habis pemilu, Heeh. sekarang kita bersatu. Ah, ngono ki lho karepku cerdas ngono ki lho. Ayo, ana Elisa iku wis basa Indonesia saben dina. Iya. Ayo, Sa.
Midak tai. Bahasa Indonesia. Ya, apa ya? Berarti midak. Tai itu apa bahasa Indonesia? Telek. Telek. Telek itu apa? Kotoran ya? Nah, kotoran. Tapi aku mau pakai ai, ya wes. Apa? Midak kotoran ai. Wis sak karepmu. Di Surabaya. Aku adoh banget. Pemilu damai mencerdaskan rakyat Indonesia. Ya, bagus. Ya, mangga. Mbak, anu, ora ngidakne lho kowe. Sing ngidak Menelisa wae tenan mampu banget. Bentar ya, Pak. Ya, enggak apa-apa ya. Ayo, asline kulon proga muni sebentare wagu. Bentar ya, Pak. Yo, ora apa-apa. Belum ketemu Hah? Belum ketemu. Mestinya ketelingsut. Mumet ini. Ya. Sing wetane mulai mikir lho. Ya. Aku mau nek kesuwen. Hah? Kidul. Ya wis terserah. Penemune dhewe-dhewe. Aku tetep ngetan aku teman. Ayo. Ya yuk. Beli es. Apa iki? Lah, Beli es. beli es. Terus? Beli es di mana ya? Pak, susah ya, Pak. Ayo dileti coba. Anu sik, neti sik. Iya. Ki sing asli Ciledug. Ayo, Net. Beli minuman Ta. di swalayan. Wah, suwalai. Walau beda pilihan, kita tetap harus jaga kerukunan. Ya, HP walau beda pilihan kita tetap harus jaga kerukunan. Ayo Wahyu. Ayo. Ketok sing rai-rai Jawa ini ya. Beli manuk. Boleh tak, Pak? Manuk itu burung. Enggak apa-apa, Pak. Enggak boleh. Ngeyel kowe. Manuk Ayo. dadali itu loh, Pak. Dadali apa? Urung dadal kok didadali. Beli ya burung jangan manuk. Aku neng toko kewan Jakarta kono. Bang, beli manuk, Bang. Ya ora ono. Modar ora we. Ketoke ming parikan ning angel to. Iya ini. Iya. Anu ya, Pak. Enggak Anu. biasa bahasa Indonesia ya. Makanya harus biasa. Itu kan bahasa nasional. Nggak boleh kayak gitu. Manuk ya, Pak ya? Nggak mau? Manuk wis. Enggak mau. Manuk kok diumbar di mana-mana. Nggak mau burung pokoknya. Hah? Beli kerupuk. Aku malah cocok kerupuk itu. Ayo. Kerupuk biasa apa rambak? Lang ya, Pak. Oh ya, Beli kerupuk. Terus? Di pasar Gumuk. Sebentar. Sebentar. Kok ngeyel? Meluruskan. Jakarta nggak ada pasar Gumo. Aku neng Jakarta mau kemana neng? Mau ke pasar Gumo. Adanya kudu pasar Jogja ya, Rebo. Pak. Adanya pasar Rebo, pasar Senen, pasar Selasa. Ada. Kamu kok mikirnya lama sih? Udah makan? Belum, Pak. Udah. Pakai apa? Hah? Pakai kerupuk, pakai telur mau? Telur ayam mau? Mau ya? Telur bebek mau? Telur kebo? Wih, basio meneh. Ayo kudu diopeni ayo. Yo. Beli kerupuk di pasar Gumuk. Mau nek pasar Gumuk ora ana Jakarta. Saiki takon Gumuk iki apa nek Jakarta Radong. Ayo. Baleni, Pak. Baleni. Diulang. Diulang.
beli kerupuk Ya. di Tanjung Priok. Malah kena. Yang menang jangan umuk, Ya. yang kalah jangan mabuk. Ya, bagus. Sip. Jos malah. Ayo jajare. Ya. Yo. Nek kira-kira wis ra duwe ide langsung gledak ngidul wae. Ayo. Mumet endas. Yo, mengkon basa Indonesia sindan-sindane bingung to. Ayo kulinane basa Jawa. Ya. Ke Jakarta Ke Jakarta. beli buah-buahan. Waduh. Mau ngerujak ya? Iya, Pak. Terus Kita warga negara Indonesia harus kita jaga kesatuan dan persatuan. ya bagus banget. Iya weh. Ana Sudan. Ayo yuk. Yang satu belum, Mbak. Mana? Ayo. Oh iya. Agak lupa ya. Yo, yang satu belum. Ya. Kayak dendam banget kita ya. Saya dimarahi yang kakung ya. Hah? Dimarahi siapa? Yang kakung. Enggak apa-apa, itu yang kakung agak gini. Ya. Ayo yuk. Ayo kowe ket mau marah mikir masa iki ra kecekel meneh. Ya. Ayo malah turu. Malah turu. Ayo. Rasa isin ra apa-apa. Wong nek nang dene Jakarta iki gayane do basa Indonesia. Nek Jakarta tak irit nang mall malah. Aduh, bagus-bagus bajunya. Mlebu jae blejeng bali metu neh. Piye? Mahal-mahal. Ayo Ika, Ayu, Orisa, Elisa. Yo, dodolan ning Beli sepatu. beli sepatu. Hilang talinya. Hilang talinya. Habis pemilu. Rakyat bahagia. Ya, bagus. Bersatu bahagia, tidak emosi. Ya. Ya bagus kok ya. Kita harus bahagia kok. Kayak protes terus ya. Kowe dimaca dak omahmu protes-protes wae. Siapa, Pak? Kowe kuwi ana bari sik lanang. Itu yang ngasih tahu saya loh, Pak. Wah, ada. Iya. Oh, takon to ya serapo. Ya nganggo HP do kirim-kiriman. Ya. Ngono ya. Bono sing dikirimi bojone lali salah kirim. Ayo si Wahyu